Sini. Tenanan iki. Pak Kondamen. Pangapunten nggih Pak Kondal, Pak Bambang Sulistyo. Kon pentas ning Marakas. Kon suluk karo Marakas ki ngendi Marakas iki alat musik isik-isik esek-esek kuwi lho, Pak. Oh iki aku dinaiki iki gompal. Nggo nutupi. Ya, aku tak ngladeni kowe. Ya, koyo tak nai mic. Karo maca gayane maca Nawala iki ra. Oh ya. Akon sini. Berarti bintang tamune Pak Seno. Ora sah. Aku dalange, lah bintang tamune sapa pertanyaane? Wis gawe nyo. Kene munggah kene. Ya, luar biasa iki. Ternyata sindek dalang wedok saestu menika. Ngomong ya ming rada kocluk tadi ya wis.